dengan segala keremekannya. Ini mana? Apa? Gak hilang? Kak, aman. Oke. Untungnya yang biasa ceblok klipe, tutup mike. Ceblok Soalnya kan mikir tak delek jero ah. Iya, Jadi lo gore ya ning pangkuan. masuk. Sing lo Delek germe jopo ya pecah. ya wis mari. Langsung kotak. Senggol tas. Asalnya kuat mikir, kan senggol tas ini. Kotak. Lo bermana ya tapi mu? Hah? Lo bermana tapi mu? Bapak alon-alon. Hah? Alon-alon. Ini dimiring nong ini. Duh, cepot. Di berano saya. Kono. Tengah kono. Nek miring koyo wong gendeng. Nah. Iki puncak tertinggi di Ploso iki. Katon dindi kok kene. Nah, JM puncak tertinggi. Ora iso kene. Iki ambek masjid iki kok bae yo, dhuwur ndi? Ndi? Oh, dhuwur kok. Berarti Tapi kan puncak tertinggi. tapi kan gak kena diunggahi kok. Iso jadi. Ora apa? iso. Iso. Nggih, munggah sih. Lah wong bangun iki kok gak munggah? Yo bangun tok mbek ondo. Tapi kan munggah sih. Sih munggah sih. Munggah. Ngene ya. Wah, api ini kok kono kok perbukitan nih kok. Ploso iku dikelilingi bukit, Heeh. bukit Kabu. Kabu, Bukit Pelandaan, Bukit Tapen. Ya wis aman banjir ya, Cak. Yo. Kapan agenda ngopi ambek Galicung nang gone Macet. Gunung Kelut? Aduh, minggat. Dobol. Apa ambek Galicung yang Gunung Kelut tuh? Aduh, Des. Aduh, iku butuh doake. Kelut ayo Kediri sih. Ayo, iku kudu 100 iku minimal. Gak apa-apa sih. Jenenge nyangkro. Asine 100 yo mlebu sedina oleh yo. Oke gak? Depo. Nah. Ini kok jalan provinsi. Tambal Sulam. Kopi pai piye kopi pai? Kopi Kene pai. ini kopi pai. Lewat di Surabaya, Jakarta wes. Kaya KDM ya. KDM blosok deh. Daerah dhewe. Kayak mangan wong bebe dalan. Kopi pa, edon tok Mangan duren. Duren. Artis. Hiburan wis. Ora sombonge mbong blas kok. Ora mbong blas, kete panas deh. Wong wedok ya ngono iku. Pikirane dawe. Heeh. Nah, iki jenenge kopi miring. Nah, kopi miring. Oke, jan duwe ora. Yo, ayo glayor, mumet tok.
ngeluh. Lu mikir utang lagi. Full. Ini mau sore udah mana tadi guys? Dan ketok-ketok ya ini panas nggak sore ya, ngelompok mendungi. Iya ya, ini budal ya panas ya. Panas ini budal. Pokoknya mulai jam 2, jam 3, ya itu mulai. Udah lapak ini. Nah, Kayak dodolan lagi ya, dodolan banyu. dodolan banyu suwuk. Nah. Ah, begini lah, gemericik ya soal ya. Kowe sampai jam 10. Aku mau ngaji piye? Yo ngiyup ya. Kok posisi pakai ini gering ya. Nah, Udan-udan ya. remek. Wes udan-udan pengajian, gering. Dek, Mulai pijet. udah teko Jakarta ya. Udah teko Jakarta teko lho, gua kudanan mulai we. Masuk Masuk. teko Jakarta ya. Tunggu kudanan mulai wes. Kalau gue kudanan mulai lah, aku aja nih Jakarta ya iso ngono ya. Kok ada temen. Saya pengen udah-udanan nang ploso. Ayo. Kan udan-udan aja jeploso. Sing kowe gabut terus aku akeh juga. Akeh. Ya iku wong-wong iku wong gendeng-gendeng iku. Tak gabut-gabutnya ada digabut wong-wong dia. Nggak boleh. Kok Jawa Tengah ngono rene nang kene rong jam tok kudanan mulai we. Iki sing dia omah iki sapa? Kok ndek Hah? mobil lho. Heh. Jabat Main nggo topas ya. Kontak. Enak iku ning Surabaya wis gari. Karek wir ngono to. Surabaya wis gari blum kok ya. Dene kerjane nang Surabaya. Nek kerjane nang Kabu. Anu. Oh. BC. Ben. Iya. Remek yo. Ora budal-budal iku panasen wis. Aku ngopi ya kali itu nang ngone RB. Nulungi wong ngeban. Gawa truk gawa wedi yo. Sing bani guri pira iku? 6. Are dicelukno wong teknisine Pak Subi mek kali cung. Teknis ini Warsubi. Nah. Kali cung kan kenal teknisine Pak Subi ya. Nah, ditelepon wong iku. Oh, ditandani ambek teknis ini Pak Warsubi yo. Nah, Kok gelem ora deh. belum ya bayar rek. Soalnya wongnya bari kirim nang ngene Pak Warsubi. Sing treke iku. Oh, terke. Ya. Kate mulai ta iku. Kate nang Jawa Barat kirim. Keliling, Nah, kirim kirim. nang Jawa Barat.
Mari kirim nang Pak Wartubi, terus kirim nang Jawa Barat. Yo, balik ngono. Reme blong nang ngene ngarep BRB. Bahaya iku rem blong yo. Nah, Kok yo dero, rem blong. hah? Kebanyakan wong kan karo nek rem blong. Loh, iya no. Orang-orang lu gak kena direm di waktu semua. Lah berarti kan ro, kepet. Lah mandeke piye nek gak gawe? Ya mandeke ya gak usah digas ya mandek dhewe. Lah nek bro, Nah, lah iku kok gak bro mandeke pas iku. yo rahasia ya. Enggak sikil. Gak sandal. Ngirim sandal. Cara sepeda motor gak ono rem sandal gak kena iki lho. Lho gak kena. Bebane gak ketok ya udah oncal kena. Rem sandal gak kena ketutupan selebar. Terus dijarno gobiak. Enak ya kayak tonton-tontonan. Ning RB perlu ono ngene kuwi. Bolak-balik ya. Ya tepak gak menangi ae. Aku tahu menangi mobil nabrak pembatas jalan yang tengah itu. Tapi ya gak kayak tonton-tontonan, sepi yo. Soalnya gak tubrukan. Enak pas menangi ngedar. Lu Nah, itu rame nek tubrukan. Nek ngeban atau nabrak trotoar tengah itu gak rame. ono sing mati sih ning kono. Ono ya, karo lali yo. Ning perempatan iku lho, ono sing mati. Ketubruk nang kono. Si. Kereses mulai tumpul ya. Wis panen iki sing Murbei. yo. Oke. Nah, karo sapa? Karo Pak Sendi. Ya Pak Hendi. Sales e. Rian. Iku tim riwari witok ya. Mbore. Mure. Dewe tim apa? Sing nglokor. Mas Alim gua mau metu nang dia Mbak saya. Orang nang pabrik. Pacaran ganteng lega. Ya, ya pacaran Mas Alim ngono iku ya. Nah, Tapi piye maneh? tetapi nyampe Mbak Daya yo dolen nih. Gua nanti ngurut dong. Iku wis kena ditinggal nang ndi wis kena iku wis soalnya anake wis gede-gede. Anak sekolah. Yo anake iku wis gak harus ditunggoki nang omah ngono lho. Iya. Kena ditinggal-tinggal lho ya. Lah anake wong sego Padang iku diculno mancing mati yo. Nah, ya iku masuk iku. Nguyur ae. Nguyur Nguyur garo carane. Ora dikai edukasi deh. Nguyur garo carane. Ojo nang kali yo. Nguyur nang Yo, carane. ya apa saya nih iku. Yo kan arek sudah gede sih. Gede ya. Ra. Ah, iya berarti apa saya? Asline wis ngerti deh kali bahaya wis ngerti deh. Nah, ya apes. Aku ero kok nek aku gawe renang iku aku gawane nyedek-nyedek kali kok. Lah iya. Posisi aku di cilik. Oh, beda. Dia seneng tantangan.